Tapi niku wau leres kados sing diaturaken Mbah Lurah niku wau leres. Jenengan napa Mbah kok awet nom dan sebagainya. Nggih kula nikmati Gus, urip kula nikmati. Lah Syekh Ali, Syekh Adil Ali bin Ali niku nate ndawuhaken beberapa prinsip atau beberapa cara agar hidup kita itu memang benar-benar tenang. Uang niku kan pengin to uripe tenang niku nggih napa mboten? Karena pada kenyataannya belum tentu orang memiliki jabatan tinggi dia bisa tenang. Orang memiliki rezeki banyak, kekayaan, dia bisa tenang, belum tentu. Orang memiliki popularitas setinggi apapun juga belum tentu dia itu mampu tenang. Lah ketenangan niku memang harus diperjuangkan. Lah kuncine gen tenang nek dawuhipun Syekh Adil Ali bin Ali niku piripun? Qawaidu sittin satarihuka katsiran. Wa anta tatalaki latmatil haya. Ada 6 prinsip atau 6 perkara yang dapat memberimu ketenangan saat dirimu merasa berat untuk menjalani kerasnya hidup ini. Jadi nalikane jenengan niku kok nglakoni urip niku koyok keras, urip niki kok koyok abot, bahkan kadang menuruti panjenengan niku kok koyok kejemen, nyun sewu. Nalikane jenengan semisal spekulasi bisnis, gede, momet kok koyok ngene men. Nalikane jenengan spekulasi kehidupane panjenengan, iki aku kudu lunga apa ning omah apa piye. Nalikane jenengan niku wau bingung memperjuangkan nasibe panjenengan, iki usahaku kudu tak lanjutne apa ora apa piye. Uripku kok koyo keras ram, koyo abot ram. Lah kita itu kadang kan mengalami beberapa problem-problem seperti itu. Sing ndadekno uripe awake dhewe iki ra tenang. Lah nek dawuhipun Syekh Adil Ali bin Ali ada 6 prinsip nalikane awake dhewe iki rasa don akan kerasnya hidup agar hidup kita itu tenang itu ada 6 prinsip. Yang pertama adalah ikhtiyarullahi laka khairun min ikhtiyarika li nafsi. Awake dhewe kudu bener-bener yakin, awake dhewe kudu bener-bener mantep bahwasanya keputusane Gusti Allah kuwi luweh apik daripada keputusane awake dhewe. Niku poin sing pertama. Gen uripe awake dhewe niku bener-bener tenang. Lah wong ning donya niki kadang akeh sing uripe ora tenang niku napa? Ora trima karo ketetepane Gusti Allah. Sing iki dijatah dadi lurah, sing iki dijatah dadi niku wau kawer napa niku wau ibu no. Kawer TU, enek sing dijatah dadi apa jati apa. Lah dhewe iki ora trima karo kaadane awake dhewe. Lah niki sing dadekno uripe awake dhewe iki ora tenang ya iki. Sengsara, akhirnya awake dhewe kesel karepe dhewe. Jadi capek diciptakan karena dirinya sendiri. Dan ini mboten sae. Nek jenengan iku pencen pengen uripe tenang, ikhtiyarullahi laka khairun min ikhtiyarika li nafsi. Yakinlah bahwasanya ketetepane Gusti Allah niku wau luweh apik daripada ketetepane panjenengan. Sing nomor loro napa? Allahu la yuqdiru syai'an illa li hikmah. Jenengan kedah yakin bahwasanya di balik perjuangan panjenengan entah itu sulit ataupun nikmat pasti semuanya itu tersimpan hikmah. Hikmahe mesti enek. Kaya kula niki dilalah. Menurut kula awak kula wis kesel, tapi karo Gusti Allah ditakdir iso teko rejo tangan. Iso linggone ning kene, jejer duwe kanca, Pak Dan Ramil duwe kanca, Pak Polsek duwe kanca, Mbah Lurah. Niki mesti enek hikmahe. Lah wong kok yakin dalam setiap perjalanan hidupnya itu tersimpan hikmah yang diketahui oleh Allah Subhanahu wa taala. Wong kuwi mang uripe positif terus. Pikirane ora ning ndi-ndi. Terus ora gampang muni jatuhno. Tapi nek wong niku wau kok ora paham, ora yakin akan hikmahnya Allah. Wis acarane panggah ngene, jatuhno. Nandur pari dilalah gagal, jatuhno ndik iki jagung ae. Nandur jagung dilalah regane murah, jatuhno ndik iki ganti kacang ae. Pokoknya jatuh no, akhirnya loro karepe dhewe, susah karepe dhewe, leres no mboten. Nggih. Jatuh no. Tapi nek awake dhewe iki wis mantep yakin, Allahu la yuqdiru syai'an illa li hikmah. Bahwasanya dari setiap ketentuan Allah, takdir Allah, niki mesti enek hikmahe, padang awake dhewe. Kadung hubungan suwi karo wong kenal suwi dilalah kuwi ora sida dirabi. Yo wis berarti hikmahe mesti enek. Nyapa kok rasido karo ku kuwi. Nyambut gawe kadung sowo mangat enek sing dodolan kuwi mang jeruan kuwi mang.
dilalah ngene. Tiba nongkok engko piye. Sire iki pengen dadi juragan jeruan, dilalah sesuk dadi juragane beras. Yo wis mesti ana hikmahe. Apa hikmahe kira panggah dolanan jeruan apa piye? Lah, pokoke mesti ana hikmahe. Sing nomor telu, nek ade pengen tenang pripun? Ya tikal farju min haitsu la tahtasib. Kebahagiaan ataupun kelapangan hidup suatu saat pasti akan tiba di luar dugaan kita. Jenengan niku wau mesti enek wayahe, enek ditimongsone bakal penak uripe panjenengan. Kados sing sering kula aturaken mengutip di dalam surat Al-Insyirah, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Sakwise kangelan mesti bakal penak. Ya tikal farju min haitsu la tahtasib. Jenengan niki wau mesti bakale menangi kepenaan, menangi kelapangan niku mesti niku. Niku jenengan niku ngoten niku. Jenengan yakin mawon, penak. Lah koyo sakniki jenengan ngertos mboten. Niki pitik tas wangel to. Niku pitik lho. Ndok, wake sing kukut to. Dilungkas insyaallah. Pitik bodho bangkit neh niki. Ndok niku bodho bangkit neh. Mboten kula ngramal mboten krana nek apa program gizi iki lho. Nggih mboten. Leres nang mboten? Diki kok tobat-tobat kabeh. Ni wong iki ngupitik tobat. Baik pitik pedaging tobat, ndok tobat. Bebek tobat, wis kukut karek kandang tok, serawang tok, lemes kabeh. Dilu engkas niki lho. Toto kabeh. Lah nek program napa? Gizi baik niku. Nah, makan gratis niku. Wah, niku butuh ndok pirang ewu ton niku. Sak Indonesia itu. Leres nang mboten? Saat ini wong meteng sak kecamatan ini loh, jumlah nenek piro. Ya ora, niku mungkin wong meteng oleh, gitu. Bayi oleh, bayi saat ini sak kecamatan piro. Piyo butuh. Wis butuh ndok niku mungkin. Nek iso piye carane pitik ngendoke sedina loro. Nah. Berarti kan mesti enek ya dikal farju min haisulata latatasib. Kebahagiaan, kejayaan, totone urip suatu saat pasti akan tiba di luar dugaan kita, di luar dugaane awake dhewe. Ojo awake dhewe iki terpuruk dalam kesengsaraan, terpuruk dalam penderitaan, ra usah terpuruk, wis dilakoni urip kanthi sae. Sing nomor sekawan, kuncine ketenangan nopo? Lastawahdaka Allahunna. Awake dhewe kudu yakin awake dhewe niki ora dhewe. Sing nyiptakne awake dhewe niki Gusti Allah. Mestine awake dhewe iki urip ya dibarengi Gusti. Gusti Allah mulakno dawuhipun Allah Subhanahu wa taala wonten surat At-Taubah ayat 40, la tahzan innallaha ma'ana. Ora usah susah, ora usah sedih. Sak temene panjenengan wi karo Gusti Allah. Gusti Allah niku karo panjenengan. Allah bersamamu, ora usah susah. Kuncine ketenangan nomor 5 nopo? Kuncine ketenangan nomor 5, lau arufta hakikatad dunya lasatarohta. Awake dhewe kabeh kudu paham bahwasanya hakikate dunya niku, dunia itu bagaimana? Ide itu dipaham. Yang jelas dunia ini adalah sesuatu yang tidak harus kita perjuangkan mati-matian. Lah nek ide ngerti hakikate donya, ide iki wis ora bakal mumet tenang urip kuwi. Cara dilalah nandur urung oleh ya berarti urung rezekine. Nyambut gawe dilalah urung oleh ya wis berarti urung rezekine. Daftar pengen jadi dokter dilalah ora ketampa, ya wis berarti takdirku urung rezekiku ning ngono kuwi. Wis kudu ora diperjuangne teman-teman sak umume. Terus yang nomor 6, kulumarin saya mur hatta anta nafsuka satus bihu dikro. Semuanya akan berakhir. Jenengan kudu yakin bahwasanya kuwabeh niki bakal berakhir. Apapun itu bentuknya. Baik itu kesedihan, baik itu kesuksesan, kabeh berakhir. Wong termasuk uripmu lho, bakal ya berakhir. Lah dhewe kadang kan mumet karepe dhewe. Seolah-olah urip iku arep pirang puluh tahun, seolah-olah urip iku selamanya. Akhirnya mumet digawe karepe dhewe. Padahal urip iki koyo ban munyer niku lho, kadang ning dhuwur, kadang ning ngesor, kadang apa, nggih to? Nggih, wis koyo Gus Idam iki saiki koyo yo sing demeni mak-mak ning dindi ngene, wis ngene biasa. Suwi-suwi engko yo ganti sing demeni sapa, sing demeni lurah ngene iki, sing demeni sapa nah, kadang wis mek ngono kuwi sirkulasi iki mek ngono kuwi biasa digawe santai ngono ae lho. Ngaji rame yo dilakoni, ora yo dilakoni, wis nyambut gawe yo ngoten niku, urip yo ngoten niku, gen tenang. Kau nek apa-apa dipikir perasaan, apa-apa dilebokne utek, kemeng. Lah ndang tuwek iki lho. Heeh, wis. Iki dhewe sing ngomong. Lurae dhewe iki lho sing ngomong.
Mila masya Allah berkah ngaji ngeten iki insya Allah kabeh sing hadir niki wau atine padhang, pikirane padhang, lan mugi-mugi umure barokah. Amin Allahumma amin.